Monggo Bu Sarmi, iki jeng miring. Miring Bu Sarmi. Oh muridnya bundai kabeh au. Ya Mas, ya Mas. Au. Bundaku malah penyakit to. Oh iya. Dampak buruk. Sampun nggih Bu Sarmi? Sampun lega nggih. Monggo nyuwun kali Mbak Mufidah Genti jumeneng. Ayo Mufidah Sofiana gadisnya Tulungagung. Mergane mambunge wis ngriyok ning wedi, mula mau ya ora tak wene kesempatan ben leren sik. Apa tumon mulih kok wedi. Lah kok tangi-tangi jam 5 iki, jam 5 sore iki cah iki urip apa ora ngono. Turu pas semaput jane iki. Ya. Karena tadi itu tidurnya sekitar jam 7, jam setengah 7 pagi. Lah upami 7 jam setengah 7 iki mesti wong turu ki yo luhur rama. Besok nek mor-moran karo maratuwa piye nek kaya ngono kuwi. Ya sebenarnya tadi itu sempat bangun terus udah nggak kuat lagi tidur lagi. Iki males jenenge kok. Apa pelampiasan atimu turu ngono to? Ana wong stres ki mangan ya ana lho Pri, ana stres mangan, stres udah mangan. Wong patah hati pelampiasane turu. Ya. Ya coba yang apa diaturke lagone sing kepenak. Apa nduk Mufidah? Apa? Coba anu apa kuwi gerajakan Banyuwangi. Oh, gerajakan. Yang sing nyuwun Mbak Mufidah. Ah, belok barak paling coba. Belok barak. Gerajakan Banyuwangi. Neneneno, no nenenene.
no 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 ne ne no ne no ne no ne no no ne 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 no no ne ne no ne no yang ya iya mas pipi pipi nom lu nah ya coba kaya ngopo nah iki anu kok apa kuwi cara Blitar ya ngene iki biasa sudah Mangga semangat rencang-rencang. ya kaya slendro ning dipelok barangke kok aku ora iso ngono apa oh aku pikir ora ngelirik karo kowe Oh, pejahi mawon, Pak. aja kuwi aja kuwi Apa kok dipejahi to, Pri? kuwi nek urung duwe REK ora arep mati sik ayo monggo diaturke ni no ya
cukup. Sesek-sesek. No. Ayo, sesek-sesek. Ya udah. Gandeng tangan Sesuatu apa ora nek kowe nganggo glajakan Banyuwangi pelok barang iki? Sesuatu itu kayak mengingatkan lagu Banyuwangi yang yang itu. Langit katon biru, nono miko, nono mendung. Gerak selindro. Dibelokkan bisa. Oh tapi iya, saya udah tapi lupa ya. Iya, tapi itu kayak nostalgia banget sih. Nostalgia, Pak. pelok Iya. barang kan ya wah, hebat ya pelok barang iki. Iya, hebat Wah, sekali. tenang, mula aku sayane kalau pelok barang ini semua bisa. Gimana, Pak? Ora tak do gamelanku pelok barang ini. Oh bisa wis. Matur nuwun, pokoke nek Nggih. ngripta apa-apa pelok barang iki mesti akeh berhasil timbang urane. Laras. Matur nuwun. Terima kasih Mbak Mufida Sofiana. Pak Sofiana. Jan bocah yo terginas. Mau susut mudun 6 kilo jarine. Loh, lah piye? Nek ngono aku ki ora ngomongake teladan barang. Lah kok jenengan mboten susut, Pak? Ora. Tak loske aku. Matur nuwun sangat. Ya. Rias, aduh kowe ngantukno wis ya. Ayo. Ayo Trias. Trias. Ngunjuk sih. Memang obat ra kok ya wis lihat-lihat ki. Obat sik. Oh sik, Pak. Kayak besok kuliah pagi, Nduk, besok. Kuliah siang. Ya. Langsung Iya. berangkat Semarang berarti nggih. Iki anakku iki sing wedok-wedok iki malah sekolah iki jos-jos. Tertib-tertib memang nggih. Lek sing kakung. Lah, Sing kakung ya sukses di bidangnya. lho Kan tapi ya sukses di duwe bidangnya. sekolah. Enggak rembuk perkara sekolah lho. Sekolah nggih. Kon niru bapak ngene ora iso. Lho, wong sing wedok sing sijine kae yo ing atase cah SMP kok anggar mulai setengah 7 sore iki mergo saking wayane Ekstranipun ya kathah kaya beksa ya apa ya pinter lah. Nah nika kula penate lomba gawe dandang gula nganggo basa krama. Lah aku yakin menang kowe mergo wong sak Batu iki lan sing basa krama ora iso menang lagi tak simakno sing blasur kene ya iso. Anjir. Eh. Gatekan. Lah iya. Dek Trias putrane Pak Tantut nomor pinten sayangku? Ngomong lho nduk sak amonen lho bapak ki mari wong anu Resik. ora ning njaba iki tercemar elek. Mula nek iso tutupono wirange bapakmu. Mikul dhuwur mendem jero. Nah, putrane Pak Tantut sing nomor pinten, Dek Trias? Nomor 8. Tak panteme wae. Wah lu. Kok liyane ra dikenalke aku enak. Lah sing enem neng ndi? Lah Cimblik Nurdin. Oh alah. Lah iya. Niki Koles. putrane. Oh alah. Nurdin Nurkoles. Kok gak pero kabeh. Iya. Iki mau ning sing nyuwun Lestari. Lestari. Wah. Kuwi niku jane flu berat ning ya kapak-kapakno ya pengin arep anu belajar. Nggih. Yo, Jenengan nggih. Lestari. Oke. Nah terus dangdut oke, dangdut ya oke. Monggo diaturke.
Iki panyuwun saka kanca-kanca guyub rukun lemah ireng kru. Nggih. Iki mau nyuwun kasetyan jati karo lelagon satu jiwa. Satu jiwa Ya. kesetiaan sejati wae sampun. Satu jiwane sing durung. Ayo Nduk Ayo Warma. Mbak Warma, spotnya Mas. Oke, ya mangga. Oke, selamat pagi Mbak Warma. Oke, selamat pagi. Oh, waduh, sesuk mulih murah bingung toh? Mboten. Oh iya, mergo kene iki perapatan akeh pirang-pirang dadi nanti JT ya mesti kebelajar. Aduh ki mau tekan ngendi ta peke. Ya malah bendino rene kok geblusuk ki lho aku. Wong kula nggih ana mriki mesti. Lah iya perapatane akeh dalane wis akeh tenan. Mula nek ra hati-hati ya mlebu alas. Ya monggo diaturke lagune. Ya monggo salam satu jiwa atau satu jiwa. Ya dados ya. Mahmudin Suka. Terus manggake. Di sini semua berawal. Di sini kita berbagi kesenangan, berusaha tetap bersama walaupun jarak kadang terbentang memisahkan. Rayakanlah pertemuan ini, selalu bersama apapun yang terjadi. Singkirkan semua yang mengganggu. Kita kan tetap jadi satu. Roda hidup terus berputar dan nasib pun tak selalu sama. Pahamilah, namun hasrat untuk tetap bersama jadi semangat yang membuat kita semakin kuat.
purukun lemah ireng kru lan kantur menika wonten nawala lumantar WA ingkang kula tampi saking Pak Nursin sugeng injang Pak Dantu tansah berkahan sehat nggih Pak, matur nuwun, salam rahayu nggih. Mas Yuli Batu hadir bos. Oh nggih matur nuwun, kok yamene iki apa lagi kok mbromo apa piye? Ya mangga nyuwun Mbak Mimin Mbak Apri. Aku nyuwun lagune Jogja Istimewa diganti Klaten Keren. Oke. Baik. Muga-muga Klaten berkah barokah ya Mbak ya. Amin, aman. Iki kok penggantine Mas Beni iki mengko ya pikantuk jalma kang utama tenan kaya Mas Beni. Amin. Ya rumangsa kilangan geden-geden Mbak ya. Ya, dadas ya. Monggo Jogja Istimewa ya. Iya, monggo ibu-ibu joget sarang-sarang Bu. Senadyan saonone sing penting rokoe Rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu, tresnaku ro kowe, ra bakal tak madu. rasane wong kang lagi gandrung Agus tak perjuangke tekan janur melengko yo kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Wis gelem nampa apa arane tresnaku ra bakal wete. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kuthaku Klaten saiki pancen keren. Latihan saonone sing penting rokoe Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu, tresnaku ro kowe, ra bakal tak madu. bunga lan rasane wong yen lagi gandrung tak perjuangke tekan janur melengko yo Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal pede. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kuthaku Klaten saiki pancen keren. kowe siji-sijine aku bangga karo kowe sing nampa apa anane tresnaku ra bakal wete